mangmurbo jagat mugi paring pepadhang marang panjenenganing sun sak kadhang Yayi Werkudara Arjuna padene sira kembar marep kakangku ana dawuh mopo wonten pangendika ing dawuh Koko Prabu iya wonten pangendika ing dawuh Koko Prabu wonten timbalan ing dawuh menapa Koko Prabu sajroning sabto ari kelungguhan iki pun kakang lan sira Yayi Manjing ana ing pasemeden suci usang gegolang popo broto mangun teki yoga meleng malat sih nanging jroning pun kakangan cek onong pamelengan ideping rasa pangrasa wis gambuh ing antaraning pun kakang lan si Adi kabeh jroning urip iki aku lan si Adi padha duwe gegayuhan dadiya satriya pinandita ingkang mahambek para marta netepana jejiban urip ingkang sampurna Yayi Werkudara gayuh kasampurnan mono ora gampang menungso ingkang wis ora kurup menyang diri menungso ingkang wis ora lali menyang diri tegese wis ora kepingin ngetokake diri pribadine gedhe-gedhene bandingake sumungah sesungaran sapa sira sapa ingsun dalane kang mangkono mau dadi menungso ingkang sampurna lair lan batine mergo apa Yayi wong yen wis ngakoni kaya mengkono mau budine wis ketara padhang nepsune wis katon sirep mung tansah amot marang sak wernaning wewatekan wekasane mung ngangkah marang keslametaning wong akeh gawe tentreming sak padha-padha mula wong kang wis gayuh kaya mengkono mau sukarila diarani asor ora nampik diarani becik sukalilane mau ora dipamer-pamerake wong kang kaya mengkono mau ora duwe pekareman mula ora ilon-ilonen lan ora manut grubyuk ora manut marang ombyak ing kahanan sak bisa-bisa yen wis kaya mengkono aja banjur demen karo sing becik banjur gething marang kang ala demen menyang ala banjur gething kelawan sing becik sabab apa Dimas punjula dikaya ngapa yen isih demen banding-bandingake tegese wong kang kaya mengkono mau durung sampurna isih direh dening nepsune tuladane mengkene Yayi ana wong ora njaluk diarani becik nanging malah njaluk diarani elek mengkono mau isih klebu wong kang ngatonake becike ana meneh menungso gelem diarani sak karepe sing ngarani becik ya gelem ala ya gelem nanging geleme mau dipamer-pamerake menyang wong akeh iku uga durung resik mergo isih golek aleman mula kang bisa momot ala lan becik iku mung menungso kang wis sampurna yaiku wong kang wis padhang lan kalih sakala mula Yayi wong gayuh kasampurnan iku sranane mung kudu eling marang penggawe becik ora kena ketabetaning ala aja dumeh ala becik kuwi gaduhan lan kagunganing pangeran nadyan kasampurnan iku mengku ala lan becik nanging dalane mung becik tok luwer kudara Arjuna padene kembar kaya tambah 10 taun umure Werkudara adem kaya siniran banyu sewindu dawuh ngendikane marep kakangku kang kaya mengkono bisa mecut rasaku muga-muga adiku kabeh uga mengkono muninggi kakang mas bagya kemayangan dini kula kahayuman dening Kanjeng Koko Prabu Yayi anane dina iki pun kakang murwani mudhar semedi sawetara temene pun kakang kepingin bawa rasa pun kakang kepingin ngudari ruwet sarta nanjake apa sedyaning Yayi Werkudara Dimas bengi iki pun kakang nedya baleni rembuk ingkang wis kepungkur ya kuwi nalika Yayi Sena duwe atur marang panjenengan ingsun babakan sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu sartane Kanjeng Ibu Madrim nalika semono Yayi Werkudara matur siadi banget nggone kabondo ing rasa nganti bingung bilulungan ora weruh kiblat krana jare sira Yayi sumurup yen kundure Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu kasendhal mayang dening dewa nuli kacemplungake ana ing kawah candra dimuka ingkang tegese tumeka dina iki panjenengane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu mawi isih nandhang pasiksan kang tanpa pangapura kang mangkono Yayi tumuli tuwuh niate Yayi Bima nggone kepengin nyuwargakake wong tuwa
ngentas panandangi Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Yayi kadanging pun ngakang setemene gegayuhan ingkang luhur kanthi nyuwargake kang wis ora ana mau tetelo sineng kuyung dening para kadang satemah us ndungkap sabtu hari kelungguhan iki pun ngakang lan si adi padha tarak bruto minta palimar maning Wang Agung muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu kantasna saka papan panrajon tumrap tumindak ing menungso yaiku kawah candra dimuka nuli kapapan nake ana ing swarga tundha sanga adiku di adiku wong bagus lekasing para pandhawa kang mengkono mau kawiwitan saka niate Yayi Werkudara dhewe mula ora ketang seklimah ingsun mundhut aturira Dimas Bimasena munggo piye larah-larahe dene si adi sumurup lan meruh marang sedane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu kasendhal mayang nuli kapapanake ana ing kawah candra dimuka ya mung sadurunge Yayi gumun tiasipun kakang yen to naliti kelawan sugenge Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu teka sedane kudu mengkono ingkang sinandhang ngemuti lamun sugenge Kanjeng Rama swarga tetelo dadi mustikaning jagat nalindra ingkang tansah ndarmakake sugenge marang kautaman lan katentreman teka sedane masih sinandhangan dedusan kudu ngunduh pakartina ning kawah candra dimuka mbarep kakangku yen mbarep kakangku takon bab sedane bapa Pandhu mengko bakal tak kandhake ingkang saknyatane mung wae luwih dhisik aku tak matur babagan panggersahe ngrasamu ngelingi bapa Pandhu nalika sugenge jagat iki biyen nganti keberbeken kelawan kautamaning bapa Pandhu sewijining nalindra ingkang tansah gayuh katentreman lan kautaman dasari jujur lan prasojo nanging kowe kudu kelingan bapa Pandhu kuwi mung titah lumrah ing kesinungan raga kulit lan daging dene sing jeneng titah mono nadyan sampurna dikaya ngapa ora bakal bisa uwal kelawan ingkang binastan ino lali salah apes lan mati saking nelakon mono mesti kala mangsane kesandung kesrimpeting laku jalaran bebener mau tumrap saka pitunganku ing donya iki ana bebener telu siji beneri dhewe loro beneri wong akeh kang pungkasan bener sejati beneri dhewe kuwi bener tumrap siji-sijine wong ingkang durung karuan bener tumrap wong liya yen beneri wong akeh kuwi beneri bebrayan dene beneri bebrayan kuwi ora langgeng bisa wah gingsir taun iki dianggep bener nanging bisa uga taun sok mben dianggep salah mula kudu sing wening netepake bebener mono pancen kudu diuji dening kahanan sing pungkasan bener sejati kuwi bener mung wing Gusti kang gawe jagat bebener sejati kuwi ora kasat meripat bisane ketemu mung kudu nunggal laras karo gesang sejati mula ketemune yen wis manjing luka boko kabeh menungso mesti bakal ngrasakake papan panrajon tegese ngrasakake undu-unduane beneri nalika ning jagat yen to bener-bener ketemu dosane ora ketang sedithik mesti kudu ngrasakake paukuman sak traju lan sak bobot karo kelumputane nalika ana ngalam padang. Iya ya Dimas, pun ngakang ngerti. Gage si Adi matur kepiye lara-larae. Bapa Pandhu sinendhal mayang dening para dewa. Mbok menawa pun kakang bisa ngunceki munggu critaning Yayi Werkudara. Yen barep kakangku lan dulur-dulur kabeh kepengin ngerti. Piye lara-larae sejatine critane mengene. Nalika iku Bapa Pandhu gerah santer kedadak tengah wengi ana angin sumribit kang jalari rasa ngantuk jebul kuwi mau kemayane Bathara Yama dewaning pati nggone nedya nyirep wong-wong kang padha tetuguran nunggu gerai bapakku Pandhu satemah wong sak kedaton padha turu kepati blasah kaya babatan pacing ya mung nalika iku amung ana wong loro kang kali saka panjirepan wong loro mau ora kena panjirepan lali sih melek wong loro kang padha melek mau sapa Dimas siji kakek Abiyasa ing Sabtu Warga pangga loro aku Yayi Werkudara nalika iku ora kena daya penyirepan ora dadi aku weruh kahanan mau apa nalika semana pun kakang apa Yayi Arjuna lan Yayi Nakula Sediwa uga ana kono nanging ya kene padha ora ngerti kedadian mau pun kakang mireng dedongengan kuwi mau ya lagi dina iki semanten ugi kula kakang mas iya semanten ugi kula kakang mas ngerti yo gandeng kabeh sing tak alami mau kabeh kahanan gaib
Mula miturut welinge kakek Abiyasa, aku ora diwenangake nyeritake lakon sing tak weruhi kuwi mau marang sapa wae. Mula rening dina iki wis winates kodrating wanci. Mula aku lagi wani ndungeng ana kene, munggo lara-larae sedane Bapa Pandhu lan Babu Madrim. Iya, Yayi Mara Gagi. Terusno sak banjure kepiye Dimas? Bareng wong-wong wis padha turu kepati. Aku kakek Abiyasa weruh Bathara Yama tumurun nyendhal mayang bapakku Pandhu lan Babu Madrim. Nyumurupi kedadian kang mengkono mau aku rasronto mlumpat banjur nututi playune Yama Dipati. Tumeka kayangan kono jebul Bapa Pandhu dicemplungake ning kawah Candra Dimuka. Wah, atiku ora kuat. Nyawang wong tuaku kang landang pasiksan tanpa pangapura. Mula aku banjur kurdo arep jegur nang kawah neraka jahanam. Karepku bapakku Pandhu arep tak entas. Aku ora trimo marang lelakon wong tuaku dene mapan ning pasiksan kaya mengkono. Sak banjure piye Yayi, apa sira bisa ngentasake? Nalika kuwi aku dipenggak dening Simbah Abiyasa. Aku dikandani yen to Bapa Pandhu kecemplung ana ing kawah mau mergo netepi marang kesaguhane dhewe. Kesaguhan kang kepiye kang ditetepi dening Rama Prabu? Jaman bapakku Pandhu sowan menyang kayangan ngadhep Bathara Guru nembung arep nyilih Lembu Andini. Lembu Andini ditiyani Sang Hyang Jagatnata ingkang pamriye nuruti Babu Madrim. Nalika kuwi kepengin ngidam-idam kaworan kepengin numpak Lembu Andini. Mula nalika panyuwune bapakku Pandhu dilulusake dening Hyang Guru nanging nganggo pitukon. Pitukone apa? Besok yen wis temeka janji, Bapa Pandhu saguh kecemplung ana ing kawah Candra Dimuka. Mula banjur krungu andharane kakek Abiyasa kaya mengkono mawaku. Trimo ora sida njegur ana ing kawah Candra Dimuka. Nanging rasaku aning atiku temeka dina iki kaya dirajang-rajang, kaya durung bisa semeleh. Nganti taunana windanana aku durung lega yen durung bisa ngentasake bapakku lan ibuku mentas saka kawah Candra Dimuka papan kanggo ngunduh wing lelakon ing ditahoning jagat. Yen ngono banjur kepiye dawuh saka Kanjeng Hyang Wiyasa? Nalika iku kakek Abiyasa paring dawuh, swarganing wong tuwa iku dumunung ana setya bektine anak. Wong sing duwe anak lambek setya bekti marang wong tuwa, bangun miturut menyang pitutur dasari sugih lelabuhan becik. Ya ing kono dununging swarga tumraping Rama Ibu. Kosok baline senadyan dipunjung ingkung gajah, yen anak-anak padha urip merosal medugal, wong tuwa sing kaya mengkono mau senadyan durung mati nanging rasane kaya wis anguk-anguk ana neraka jahanam. Iya Yayi. Kadangipun Kakang Dimas pun Kakang ngerti apa kang dadi andharaning sira Yayi Werkudara. Mula nalika iku sak banjure kakek Abiyasa dawuh, kedadian sing tak alami aja nganti diceritake dening sapa wae yen durung tutuk wancine, yen durung temeka mangsa kalane. Wontene dawuhe kakek Abiyasa yaiku wanci kang tinamtu. Besok yen Pandhawa wis padha dewasa, ing kono Pandhawa duwe kewajiban ngrakit jejiban Tarak Bruto meminta nugraning Hyang Agung supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim kantas saka penandhang. Mula Kang Sangga kuwi mbarep kakangku, niatku wis gambuh, setyaku wis lahir batin. Tapa Brata iki seneng guyung dening para kadang. Kabeh padha tumandang supaya bapakku Pandhu lan babuku Madrim supaya inggal kantas saka ing kawah Candra Dimuka. Jagat wasisane Ngubathara Dimas. Kadangipun Kakang Yayi syukur sekepi jumurung mangayu bagya bareng pun Kakang midhanget andharan mukang mengkono mau. Sayekti lamun prasetyan mut ora kaiden pun Kakang uga prasapa janji ora niat muga ora niat nindro lamun durung kasembatan setyaku Kanjeng Rama lan Imbu mentas saka ing pasiksan. Semanten ugi kula mboten badhe juga anggen kula semedi menawi dereng antuk wonanging Hyang Agung murih sampurna anggenipun Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Ngampah wonten ing alam pamancat. Semanten ugi kula Kakang Mas badhe meleng anggen kula Yoga Brata pengajap saged tumunten nyuwargaken dhateng tiyang sepuh kula Kakang Mas. Wah, yen pancen mengkono tak trimo kabeh penyengkuyunge sedulur-dulurku kabeh. Muga-muga jawata ngijabahi antuk dalan padhang sing wis ora ana barep kakangku.
sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sangkatri kumulung mangrempak. Katri kumulung mangrempak. Mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri ronanggono. Ronanggono magawya gelari rawang-wang. Ong dadak sakoring mangke dening paripurna samimbal wacana madaning sanggar pamelengan tanpa kanthi kanyono-nyono ana mendhung tumiyung ingkang anglimputi puraya utawi sanggar pamelengan dupi ana cereting kilat ambelah punang mendhung satemah biak tumuruning iwang kaneka resi akarya kagiat kang samya mulat. Pukulun dat kalingga murdo rawuh paduka pukulun sithik pangudal-udal pukulun narado kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap cenila paduka wangadi pukulun kaneka resi. Kencang waru dayong pak-pak peng pak-pak peng buk bolong kali cede sama singgawe alah talah ya kulopun to dewa karya bombong jasulun ingin tanpa upomo among mangis dulun tuh merapa marang jeneng para kulop kaki prabu darmo kusumo kulopun dicundo kopang linggo murdan datus no cahyo nur cahyo pukulun kepar ngopi narak ingin sekeco ya suara kurang kepenak. Prapta ulun ing sanggar pamelengan negara ing Amarta dina samengke iki ngger Puntadewa. Nrodo hakiku. Aku ngaturake basaku katura. Ya, Werkudara. Kita ngabekti kalon panjenengan ulun usulun tampa rakyat pengis ulun tampan ana ya kula Bratasena. Ya, ndak gegem dadi age jimat. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Arjuna ulun tampa ya ngger cah bagus. Pangestulun tuh menapa marang jeneng para wulup panengah Pandhawa Janaka inggih kula pundi ngejimat paripendayana ing kasantosan mugi kasekecak wangen jengkan dika lenggah pukulun lu antaran sembah pangabekti kula kunjuk pukulun lu antaran sembah pangabekti kula kunjuk pukulun kembarane kula sedewa ulun tampa karya bombong tiasulun ora lihat pangestulun tampan ana ya kula pinten tangsen iki kula pundi ngejimat paripendayana ing kasantosan. Iku lho pun ingga jimat paribenda yang ada yang kasantusan pukulun. Ya, sekabes pada mbakek ke kanti prayoga. Inggi. Aja ndadak ke kagiating ati niro kulup kaki Prabu Puntadewa. Kulun ngejawan tau ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina iki yung ngir. Wonten kepareng paduka kados pundi. Pangejawan tah paduka pukulun sang iwang kaneka putra. Lah iki ngene Puntadewa. Male-male apa? Kulon terdak neng Madya Pada iki mundi sabdaning Adi Pramesi Bathara Guru ora liya kinen nimbali jeneng para kaki Prabu Puntadewa munggah ana ing kayiwangan Jonggring Saloka bareng lan tindak ulun dina iki uga nuninggi mboten langkung ingkang wayah ngestokaken dawuh kepareng paduka sangat dipukulun Hyang Narada. Puntadewa kakangku Werkudara piye bosik barep kakangku aja daya-daya matur sendika. Lilan mono aku tak sambung rembug karo Narada kakekku. Iya Dimas. Nanging duga-duga digawa ya Yayi. Tata krama aja keri. Merga iki Jawata Yayi. Yo, aku wis gerang ora san dadak diweling. Narada kakekku. Werkudara piye? Luwe dhisik aku tak takon. Gagi-gagi ku nggone ngaturake wigatine. Rawuh ana ing Ngamarta arep mboyong kalawan Puntadewa kakangku ning Gusik Wangsulana pitakone Werkudara kanthi pertitis. Kowe arep takon apa, Ngir? Mbarep kakangku ditimbali menyang kahyangan kuwi ngadhep Bathara Guru. Dina iki uga apa bener ngono dawuh guru kakekku? Iya. Anane pukulan ninggal-ninggal ngejawantah ing Griblungguan iki ing ngroko tinimbalan kudu bareng sak lakuku munggah ana ing kayiwangan dina iki.
wigatine apa? Kakangku mbarep arep ditimbali menyang kayangan. Yen arep diparingi ganjaran nelabuhan apa sing wis ditindakake? Nah, yen arep nampa pidana banjur dosa lan kluputane apa mbarep kakangku kok bakal dipidana? Perkudara? Iya. Aja kurang mamengku ya, Nger. Sing gedhe pangapura wae, pangapurmu. Perkara iki ulun mbok ya ngerti. Ulun mbok belen ana kene aku ora ngerti. Diparingi panembon apa diparingi ganjaran apa dene bakal diparingi pasiksan kabeh mau ulun ora bisa netepake mergo ulun ora ngawuni ngani dhewe Werkudara. Kaget nrodo sing dawuh mrene sapa? Sing dawuh mudhun ning ngercapa don jujuk ana negara Ngamarta kuwi sapa? Sing dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Bunine dawuh perintahe piye? Piye? Bunine perintahe Bathara Guru piye? Kage perintahe Bathara Guru menyang kowe piye? Dawuhe Ngadi Pramesti ngene, Kakang Trata, jeneng kita kulato itu muruh wonten ing Marcapada jumujuk wonten negari Ngamarta, titah ulun punta dewa timbalana ngadhep wonten ing ngarsa ulun dinten menika ugi. Ngono kuwi dawuhe. Dadi cetane ulun iki mong sadherma diutus nimbali Kakang Musi punta dewa. Dene apa wigatine ulun ora dikeparangake diparingi dawuh. Sira ngerti yen Bathara Trata kuwi dewa nanging mung dalan saumpamane. Aku kuwi dewane mung dikongkon ngalor, ngalor ya ngalor, ngidul ya ngidul. Aku kuwi mung dibalang-balangke. Aku kuwi dewane didapuk dadi kongkonane ratuning dewa. Kowe iki dewa apa watu? Hah? Kowe iki dewa apa watu? Watu nek sak rit ya ora apa-apa. Dewa ngene kok watu madake ora? Dewa dibalangke ora ngerti alang mujure manut wae. Nek pancen kowe kuwi dewa, kowe trimo dibalangke ngalor ngidul, kowe dadi dewa mongko kami tuwaning Jawata kok ora duwe adek-adek dewa piye? Heh, modar aku. Hei, ya dewa piye? Lah ya piye? Dewa kok calon-calke kaya watu kok gelem. Dewa diku nimbali titah ora ngerti wigatine kowe kok manut. Mongko jarene kandhane wong akeh, dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Jarene sifat awas lan waskita. Monggo kowe kandha ora ngerti apa-apa. Kuwi jenenge ngapusi karo titah. Monggo miturut dongake wong tuwa-tuwa ana tetembungan sabda pendhita dewa ratu. Sabdaning pendhita pangandikaning dewa ratu kuwi sepisan dadi yen ngendika abang ya kudu abang, yen ngendika putih ya kudu putih. Rening kakek Nrada dawuh yen ora ngerti apa-apa. Muga-muga mandya ucapmu dhewe ilango ketrimamu, ilango kawaskitanmu. Keturutono niatmu dadi dewa sing bodho lunga-lungu kaya kebo. Wah, kosek. Wah, jan bocah iki kok. Heh, aja sok mujake ngono kuwi ta Werkudara. Aku ki merinding nek dipujake kaya ngono kuwi. Mula kuwi prasaja wae. Wis wani goro kok dadak wedi ngopo? Ah, ngene Werkudara. Aku wedi entuk kelangan kawaskitan. Yen pancen kuwi wedi gage bloko, gage kondo aja ngapusi. Ngerti kon, ngerti ya kondo ora ngerti. Kowe dadi dewa dipercaya wong pirang-pirang kok slintat-slintut. Ngene ya, Ngger, Bimasena, setemene jeneng ulun kuwi ngerti ning dening Adi Guru pancene ora dikeparangake paring dawuh ana kene. Mengko Hyang Giripati dhewe kang bakal paring dawuh. Munggo apa ta wigatine dene sipun ta dewa tinimbalan munggah ning kayawangan Jonggring Saloka. Ora susah kepeden babarno saiki. Aku sak sedulur kabeh men padha ngerti apa nalare mbarep kakangku kudu munggah ning kayawangan ngadep Bathara Guru Gage Kondo. Wah, bocah iki kok ngayal banget ki apa ta iki? Ini ya, Werkudara. Punta dewa iki tinimbalan menyang kayangan jalaran bakal nampa pidana saka Hyang Jagat Giripati. Lupute mbarep kakangku ana ngendi? Teko bakal nampa pidana tuduhna. Piye? Lupute mbarep kakangku ana ngendi tuduhna? Hah, nek perkara kuwi aku ora ngerti, lupute ana ngendi kuwi aku ora ngerti, mbok yakin. Aku ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Ora ngerti. Tenan. Iya, tenan ora ngerti. Ya wis. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Yo, yen pancen ora ngerti tenan ya wis. Muga-muga ucapmu karo batinmu ora gesek. Nek nganti gesek ngantaraning lahir lan batinmu. Muga-muga keturutana karepmu mandya ucapmu dhewe dadi dewa sing pulasan ilang ketrimamu. Ah, ngerti, ngerti. Wah, jan. Wong kok senengane mujeke to ya. Gage Kondo. Ah, ngerti. Wah, jan guneman karo cah siji ketekuk-tekuk aku. Aduh, ya wis. Ngerti, ulun ngerti. Wah, ngerti piye? Ya iya ngerti, ning lali. Dewa kok lalen. Ngene ya Werkudara. Kangge Prabu Darmakusuma kuwi dianggep luput dening Hyang Jagatmata. Lupute nggon endi? Krana wani sejuluk Puntadewa ing Ngangka Pindha
luputnya gelem nganggo gegelung keling. Wah, jeneng Punto Dewa dianggap salah nganggo gelung keling disalahi karo Dewa kuwi karepe piye? Gagi jawaban pitakonku. Nganggo jeneng Punto Dewa kok dianggap luput. Salah nggo napa? Dasare nggo ngendi? Hayo aja kondo ora ngerti. Ilango ketri. Iya, ngerti ya jan bocah iki. Iya. Mulane jeneng Punto Dewa mau diluputake jalaran Punto kuwi tegese luwe. Dewa kuwi wis ngarani. Mula Punto Dewa mono tegese titahing keluhurane ngungkuli dewa ing kayiwangan. Lah iki tembung Punto Dewa ing tegese ngungkuli keluhurane para dewa mau banget ndadekake runti ing penggalih wang jagat nata sebab kakangmu dianggap nglangkahi menanging para jawata ing kayiwangan. Banjur nganggo gelung keling kok diluputke kuwi dasare menyang endi? Sing diwenangake nganggo gelung keling kuwi mung para dewa lan brahmana ingkang wis gentur lan ketrima tapa bratane. Upamane eyangmu Maharsi Bisma ing ya sang Gangga Putra, Begawan Abiyasa ing Saptawarga, Resi Kanwa, Resi Rama Parasurama Bhargawa, kayu upama ngagem gelung keling kuwi dililani. Ning kakangmu iki suwijining ratu derajating satriya, Punta Dewa kuwi suwijining ratu sinatriya dudu brahmana, mula ora dikeparangake ngagem gelung keling. Wah. Upama kabeh dasar lan pawadane dewa nggon nyalahake mengkono mau, tak wangsuli nang kene piye? Piye? Upama tak wangsuli ana kene ngono piye? Lha kosek. Yen kita arep wangsulan aja karo ulun. Ulun kuwi mung kongkonan, nek kepengin darbe atur matur marang adi guru dhewe aja karo aku. Tur menehi sing duwe perkara iki Kaki Punta Dewa dudu kowe Werkudara. Dadi kowe ora menang nyampuri perkara iki. Mula ngger, aja ngrungokke rembug kiwa tengen ingkang baku, kesaguhanmu ayo ndak kanthi munggah ana ing kayangan wektu dina iki uga, Punta Dewa. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing hong Werkudara mbarep kakangku apa? Piye penemumu Yayi, apapun kakang bakal budal marang kayiwangan. Ora ariken batinmu pun kakang tinimbalan menyang kayiwangan Jonggring Saloka sia dirujuk apa ora Werkudara. Yen saka penemuku gandeng kakang barep sewijining ratu ingkang tansah netepi jejeging adil lan bener. Mula rampunge perkara iki ya kudu sing adil lan bener. Adile piye benere kudu piye Sena? Rending kabeh dawing kakek guru saka kayawangan gone nimbali barep ora gelem rawuh Dewi ana kene. Mung trima kongkonan. Mung trima wagil Bathara Narada mula adile kakang barep aja tindak menyang kayangan. Nanging cukup diwakilke wae. Banjur sapa kang wajib makilipun kakang? Aku. Aku wae dadi wakilmu. Aku dadi sulih sairane barep kakangku. Mboten namung kakang Mas Jodipati kemawon. Nadan ingkang Rai Arjuna mboten badhe kantun kepareng kula badhe nderek sowan dhateng kayiwangan. Kakang Mas, sampun ngantos negakaken dhateng ingkang rayi, kula ugi badhe nderek Kakang Mas Werkudara minggah dhateng kayiwangan. Wah, Narada kakek kurungokno. Sing bakal dadi wakile mbarep kakangku ora mung Werkudara nanging kabeh Janaka Nekula Sedewa saguh makili keluputane mbarep kakangku. Mula kang sangka kuwi wong papat iki saguh. Aku saguh munggah ana ing kayiwangan lan tak kira wis timbang lan adil dene sugenge mbarep kakangku diwakili dulur papat. Yayi Werkudara, nggih. Rening ingkang nandhang luput iku dudu Siadi. Nanging pun kakang, mula adile perkara iki sing nyandhang ya kudu pun kakang dhewe wae. Aja nganti ngembet daging waras nyipratirah letuh marang sedulurku ingkang ora nandhang keluputan. Ora. Iki kabeh jenenge wis adil lan timbang. Adil lan timbange nggon endi coba dasarmu apa Werkudara? Pandhawa kuwi bebasane raga 5 jiwa 1. Kula bebendu kang bakal tumibana Punta Dewa kakangku. Werkudara ya wajib nyangkul. Merga Werkudara kuwi ya Punta Dewa, Punta Dewa ya Janaka, Janaka ya Nekula, Nekula ya Sedewa. Wong 5 iki wis prasetya kaya dene nduk sak petarangan pecah siji kabeh melani. Mukti siji mukti kabeh. Mula ora usah dadak nganggo kakean ukara nadyan ingkang ditimbali kuwi mbarep kakangku. Ning wis adil lan wis sah yen sing makili dulure papan. Lah, adalah. Ha, ana bocah kok pintere kaya ngono.
Lah apa tuman mau ngarep dihukum kok diwakili gue biar coba. Aku ngerti ngarep Werkudara, aku ngerti kakangmu pun tau diwakili mau orang sugih gunem, orang sugih micoro. Mula mbok wakili perlu ini mengkujan ada pandangan soka di Pramesti Bathara Guru sing mangsuli kowe rak ngono ta kuwi. Ah bocah kok glendak glunduk geger-geger ketake. Wose wakilanku ditompo apa ora? Yen ora ditompo ya wis malah kebeneran. Pandhawa 5 ora mangkat kabeh, ora menyang kabeh ning kayangan. Kowe bali kayangan ora nggawa pandhawa men dipecat li dadi dewa. Wah, aja, wah cilap kok. Dadi kowe sago makili? Yo, aku sago makili. Nek pancen kowe wis dadi tetepi ngrasamu wong papat, ulun mung sadrema nampa utawi wong jagat kiri nata. Samengko ayo budal menyang kayangan. Nanging supaya aja nganti kawanguran kesemurupan dening para putra-putra sentara negara Ngamarta. Manjing ana ing alam panglimunan wae supaya rancak lakune. Ora liwat aku mengistahake dawuh. Mbarep kakangku lenggao sing sekeca. Aku sing budal menyang kayangan karo Janaka karo kembar. Aku njaluk pamit Kakang Mas kula nyuwun pamit Koko Prabu kula nyuwun pangestu. Koko Prabu kula nyuwun pangestu, Koko Prabu kula nyuwun pangestu. Yayi Surtiting ati-ati. Kula nyuwun pamit Jengger inggih. Kukulun sembah kula ingkang derek angkat jengkar paduka Hyang Adi kukulun nganeka. Osirna saking Pandulu. Nenggih kadang Pandhawa sekawan. Kinandhi dening Hyang Narada minggah dateng kayiwangan lampah lelemunan. Nadyaning batos datan ana jalma ingkang wuninga parandene. Ing mangke ana titah ingkang marajul saka Sela selaning garu. Nenggih Sang Prameswari Kamarta Sang Dewi Drupadi. Sawetawis dangu Sang Drupadi nggih nami dhangetaken pangandhanipun para Pandhawa saking sak jawining sanggar. Dupi Wuspana ing gati. Wuninga lamun kadang Pandhawa sekawan binanjuting dewa. Gita-gita Sang Dewi manjing kulanggatan. Ngurungkepi padhaning Kang Raka daleweran Kang Waspa. Kagiyat kadrawasanata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Yayi Ratu. Yayi Drupadi. Siadhi ngrungkepi pepadhaning pun kakang sesenggru anggonira manangis. Daleweran waspanira wong ayu pun kakang bejo kemayangan dene darbe garwa kang sih setyaning marang kakung kaya sira yayi. Tresnanira marang pun kakang jagat iki tanpa timbang. Nanging pagene ya dene teka ngane-anehi temen Drupadi. Sira iku minangka dadi sesotyaning wanita makutaning wong sak praja. Ora kok jeneng pun kakang ngalembono marang sira yayi. Ning garwaku putri Pancala iku pantes tinulat lan sinudarsana netepi dadi wong wadon. Ya wong estri, ya wanita, ya kena sinebut putri sejati. Wadon iku saka lingganing tembung wadu. Wadu kuwi tegese kawula. Mula wong wadon tumrape wong salaki rabi duwe kewajiban ngawula marang guru laki. Estri kuwi adek-adek. Mulane wong wadon ingkang wis winengku kakung ya kaya sira yayi kudu tetep dadi adek-adek ing bali wisma. Uga diarani wanita tegese wanuh marang tata. Uga diarani putri tegese dadi juru pangentas penandhanging rama ibu. Kabeh mau wis kecakup ana saliraning bojoku ingkang dak tresnani yaiku sira yayi putri Pancala. Nanging pagene salah bawamu semurengu. Ana apa? Apa ana ingkang kliru nggonku nindakake apa kurang nggonku ngayomi marang sira yayi? Sinuwun. Estunipun tebih saking ingkang paduka ngendikaaken. Estunipun malih-malih menapa kawentaring jagat paduka menika nalindra ingkang ing titi ing pamawas luhur bebudenipun hambek dharmanipun. Menapa paduka mboten enget menawi kawibawan kaluhuran paduka menika awit saking panyengkuyunging para kadang. Sinuwun, sinuwun kesaganipun para kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun. Ngantos lila legawa binanjuting dewa minangka tumbal keluhuran paduka. Anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh. Lajeng menapa paedahipun paduka Nyakrawati mbau dendha menawi mboten tinenggan dening kadang. Ateges anggen paduka ngenyam kamukten nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng bangkening sederek sinuwun.
Yayah Sinocok Bajralungit diase wong agung Amarta Singkel pingget ing raos. Nanging ing batosan utuh diri labet penangising garwa Dewi Drupadi ing nyoto putri Sulistiyang yang warni wani jobo lan jerone kawuwusa kocap saking sesaking raos anggenipun nampi penandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan. Sigro amengku cipta katarima megar megar kang salira sak gunung rong gunung pitung gunung ngebaki jagat. Temen uripku duwe bojo kok ayu njaba jerone kaya ngene. Upama lumahing bumi kreping langit ana Drupadi genep telu ngono wae bakal tentrem wong sak jagat. Yo. Mbok menawa dewa bakal ngorak-arik kahananing Pandhawa. Drupadi. Drupadi tak trima banget saking tresnaku marang bojo ramung cukup ndak sawang. Kowe tak lebok kene ing wetengku sareya sing kepenak wong ayu. Dadi kaya ngene kahanane kuwi tok sumbring perkara dewa neng kayangan. Adiku telu pun papat padha munggah neng kayangan. Nampa pauku maning dewa ora mbalekke adiku papat cacahe. Kayangan tak unggahi sungsang bawana bali. Sanggeni moyo Wisnu Pratinto. Nganti bingung rasaku, Kang. Iya, Dimas. Wis sawetara wektu ora Bunden Pandhawa ora katon ana sak jabaning negara Amarta. Lah iya. Monggo akeh para nayaka punggawa sing caket karo Bundenku para Pandhawa karo Kyai Jodipati apa dene Siwa Ngamarta. Tak takoni ya ora ngerti apa sababe dene pepunden lima cacahe kok ora metu saka kedhaton negara Ngamarta. Kuwi gatine apa lan apa sing di ayahi awak dhewe ora dikeparengake ngerti, Dimas. Piye, Kang? Ning nadyan iki kaya ngopo gandeng kowe karo aku minangka dadi lancur-lancur Pandhawa. Iya. Minangka dadi. Kowe ora ana tukang wedang apa piye kok sing di omah kok? Sopo Dimas? Patih Handakawana. Ngladekke wedang kok ijin. Ya wis ora dadi ngopo. Mula awak dhewe ora usah dadak wedi kangelan ngrondani kahanan negara Ngamarta. Mbok menawa dom sumrupe banyu telik Mangindrajala. Hambe bidha api ruwang Trenggiling api mati ya, Kang. Ya. Aja kundur ning Pringgondani, Kakang Ngontorjo tak suwun aja kundur menyang jangkar bumi. Yen durung entuk keterangan apa wigatining para Pandhawa kok mampan ana ing sanggar pamelengan kowe karo aku kudu tansah mulat marang gelagat lan swasana. Yo Dimas apa kan dadi? Ature Dimas tumrapun Kakang bakal taistoake. Yo ngono wae Kang.
Gatotkaca kinon mapakareka suta tekapira Kresna Parto maner. Ngopo Kang? Kok pasuryanmu katon rengu? Gligaping paningalmu ora tajem. Ora pati ndugomono ana buta metu saka sanggar pamelengan. Wela. Kakang Garutkaca sajake petungane ana buta metu saka sanggar pamelengan mongko jebul sanggar pamelengan. Cukat trampil Trengginas terus kelipat mabur marani buta kae. Kang kowe nek manut aku. Engko tak entuti Antarja engko tenan. Mangkel aku nek carane ngene iki. Kang, dinteni Kang, ditoto atine aja ngawu gawar-ngawur Kang. Pandhawa tata kate wisraya sing nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangling tutuk mengolir guwa sela mangling bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Ono menungso metuke karo aku gedene ming sak drijiku sapa kowe Antasena. Weh. Takon karo aku kok nyebut jenenge. Wis dagelan suwe banget mesotok-tokke. Kadang kala isih sok masuk. Ayo. Yo, kowe sapa ngaku Antasena? Yo, aku Antasena. Kowe buta saka ngendi? Buta kleyang kabur kanginan mendung ke barat ning ngendi tibane ing kono papan dunungku. Jenengmu? Aku Dewa Amral. Dewa Amral apa Ndok Amal? Dewa Amral. Lho ketoke kok wangun Ndok Amal? Wala dalu aja sembrono aja ngalang-alangi sing dadi niatku. Ayo suminggir. Ora sampeyan arep tindak ngendi? Aku bakal munggah neng kayangan. Nek munggah neng kayangan aku melu. Loh. Kowe dudu apa-apa aku kok melu. Loh, sampean orang ngaku-aku anak kok Pakde. Sampean orang ngaku-aku iki anake Pakde Darma Kusumana apa piye? Iki anak Werkudara rek ya padha karo anak Pandhawa to. Wah, bocah lantip panggraitane. Ngerti karo aku, ngerti wae. Apa rumahmu sing ngerti ming sampeyan po? Sampeyan wis ngendika jenengmu sapa Antasena iki aku terus langsung matek aji tak sawang butane gedhe ning jerone cilik. Apa iya? Heeh. Biasane nek awake gedhe blas ngono ki jeroane malah cilik, yakin. Yakin mbok sumpah. Ming kaya sekrup ukulan 10 kae mingan. Tememplek. Aja edan.
Kowe ngerti karo aku ngerti, mengko tak sejarahke kepiye lara-larai dene aku iso kaya ngene. Ning kakangku Gatut karo kakang Antarja sing ora ngerti, mundur kene melu karo aku, ora usah melu-melu ya. Kakangmu, oh, jenenge Gatut Kaca. Lho, Dimas kok malah ning kono. Wis kalah kakangku. Wis kalah, wis enten-enten. Yakin sumpah. Wis ora ngutut. Pindah nggon barang wis ora garuk. Yen ngono wis aku kalah, wis. Wis. Entek, Kang, ya syukur. Kok ya syukur malah kok iso. Kowe iki seneng nek adine kalah seneng. Ora Dimas nyatane wis kalah ya wis. Aku dadi rangket karo buta iki. Jenenge sapa Dimas? Ndok Kamal. Anu Dewa Amral. Wis gage, kakang arep apa? Pepundhenku Pandhawa menyang endi? Aku dhewe ya ora ngerti nek sampean arep wani waniyo ning nek kok kira-kira kalah aja mbok peksa. Luwung melu karo buta iki wae malah tentrem uripmu ning nek mbok kalah dipeksa kurang-kurang bejane diuntal karo buta iki malah ngrekoso. Wis gawe wis ketantang-tantangan des-des ngono ge. Ge limbukan. Iya. Iki aku selak kepengin lewung. Iya. Lewung kok dipeng-peng kewe kandhane ora kuwi sing hake, hake ngono. Lu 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 durung ngerti to Kang kowe. Pringgondane rungono to durung. Nah, kuwi dikepyake karo Wadipolo Pringgondani. Lho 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 ngono kuwi kudu muni kabeh. Iya Dimas, heeh. Buta ora menehke pundenku gene margane patimu. Ayo jajalen Gatut Kaca. Kaya ngene iki yen kepengin mati wis tak tibake wis lebur lumpur tanpa dadi. Piye Dimas? Ayo nganu, moke KO ngono wae wis. Angkat tangan. Lah ngopo kowe iki arep digdaya kaya ngopo? Kowe arep motol sirahe buta iki ya tanganmu ra cakup. Ya malah kangelan kok wis kalah ngono wae wis malah beres. Iya, aku kalah. Kowe ngaku kalah. Iya, aku ngaku kalah. Tak wenehi urip ning kowe dadi kancaku kaya Antarsena. Piye Dimas? Manut, manut Kang. Yo, aku manut. Teko kok ngejeti ngopo? Tembok resik-resik dipilogi. Aku iki nyembur di mana? Nyembur rambutane ora apa-apa kok dadak nyembur wis rasah. Nyembur-nyembur warna-warna wis wis gabung, gabung. Ora nganggo perang barang. Wes, kesel-kesel ora. Tenagane di-save. Ayo kene. Gabung. Lah kok
Dimas Gatotkaca karo Dimas Antasena neng kono. Neng kene penak kok gabung kene wae iki entuk juragan sing kaya ngene iki nyeneng kok. Iya. Iki mesti lomo. Biak biuk ning balekke. Iki nek ngecaki lara tangane gede-gede. Kondur tak gagar otak ngrekoso. Iya wis aku melu kowe. Kondorjo Gatotkaca Antasena. Aku njaluk yen kowe wis padha dadi kancaku apa kira-kira manut marang pangrehku. Aku manut apa ngerdikaning Sang Hyang Sendra Dewa Amral Tunggunen Negara Ngamarta Jana ingkang padha gawe rusak. Ora sah melu-melu perkara iki kowe ora mangan nangkane ndak padha gabul pulute lak unggane kayangan. Aku ngerti yang Dimas Antasena kuwi ngerti harus buta mau jane sapa. Iki lelucon biyen meneh iki. Ki dagelane bapakku iki. Apa yen kae iki jane iki? Apa iya wis omong iki ngerti aku mbane kowe. Mula kae aku mau terima kalah iki sebab kae mau iki jane ngono. Ula kok ora Dimas ora omong mau-mau. Mula kowe tak kandhani. Jebul kae mau iki. Ayo. Mula kok aku ngalahke mergo kae mau iki. Ngono kuwi. Are diem kok mungkur. Padha wae ana bolongane. Kan ngono kuwi ora krungu kok ya. Ana bolongane wong cah kok nekat ora. Ora nggone bareng kok. Ngangsak ora. Iya Dimas. Wo, Kang, piye? Panggunge wis dadi. Panggung apa? Panggung Limbukan. Sinambi ngrondani Negara Ngamarta karo nonton Limbukan. Iya. Bintang tamu ni sapa Dimas? Lah aku ora ngerti. Kok yo ngerti bintang tamu barang to kok. Ratu Prigonane kok ngerti bintang tamu. Ya sok nonton ning televisi. Wah, iki wis mulai awur-awuran iki ketok. Gatotkaca barang kok muni televisi. Ayo. Aku nek bintang tamune ora lucu. Wah, sawut botok saka kene lho. Ora anaragis, Kang. Iki sembedengan ora. Nonton ya nonton ning sing apik dadi penonton sing apik, dadi penonton sing becik ora kok njuru barang ora lucu kok diwamper botok. So nek kowe duwe gawe nekake seniman bandeme genti kowe. Ora entuk ya Dimas, ora entuk anteng. Lucu ora lucu guyu. Oh iya. Kuwi tegese njunjung karo budaya lan seni. Iya iya Dimas. Ayo, nek no, no, cedhak ya Kang, nek ora dhisik ndak ora entuk ngarep iki masyarakat mulai berdatangan nih. Iya Dimas ya. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro kawan wonten dawuh yen manut pitung pun wonten pitung dinten anggen kula nyepi masing asamun wonten ing sanggar pamelengan menika Bawaduna. Oh kula wonten maring hadhawuh nuwun sewu nger mbah inggih sampun ngantos dipun etangke mawon to nger tiyang manekung yoga semedi menika mboten ngarah dhateng ancas tujuanipun inggih menika meleng cipta manteng ing pangesti konjuk ngersaning Bathara Luhung. Menawi pun bapak menika paribasanipun namung rek gambar kucing kemawon derek wonten mingking. Kakang Durna, pripun Dek Pati? Aja ngono. Panjenengan ki pujangga, jenenge wong nujum. Kudu melu du penemu urun pemanggih. Nek wis Bathara Lama nggone Mahasing Asepi Kanjeng Sinuwun iki banjur manut petung-petung kabrahmanan kepiye? Malah semunipun namung bapak nggumun setahun jenggleng serendeng. Menapa yang badhe ginayuh dening Paduka Sinuwun?
menapa kamukten, kamukten menapa malih ing badhe paduka gayuh. Menawi derajat pangkat lan semat menapa malih ing badhe kadarbe. Cersak nyatanipun bondo jagat menika kagungan paduka sinuwun. Menawi kirang sekti ingkang kados pundi jerdayaning lisah tala, ingkang sampun tumama wonten paduka, ingkang mahanani tinatah mendhat jinara menter. Inggih sampab saking wiwucal, wiwucalipun ingkang bapa ing Sukalima ugi, Nger. Nggih. Hestine manah mboten wonten sanes ingkang kula upaya. Labet dinten mangke kula mireng pawartos bilih adi-adi kula para Pandhawa. Sami nglampahi tapa brata wonten sanggar pamujan negari Ngamarta. Gegayuhanipun para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi. Mudi swarganing paman Prabu Pandhu. Mula kula lajeng tumut-tumut wonten purun kawon kalian Pandhawa. Kula lajeng minggah sanggar pelanggatan. Kula ugi nglampahi Sekung Subrata Semedi. Aduh, menika sae, Nger. Sae, jering keng paman Prabu Pandhu Dewanata menika ugi tasih pepundhen paduka piyambak. Mila mboten lepat menawi paduka nderek uyung-uyung subratanipun ing kadang paduka para Pandhawa. Sing kondo sinten? Sing kondo nek kula uyung-uyung nyengkuyung gone Pandhawa ndongaake menyang paman Prabu Pandhu. Niku sing kondo sapa? Nuwun sewu lah, kersanipun kula rinawengi menika manteng pangesti dhateng panguwasaning dewa. Sing kula goleki mboten wonten kejawi namung Pandhawa ndang cupeta umure, Pandhawa ndang kukuta karo dewane. Nuwun sewu kok ngaten to, Nggir? Wis ta. Sampeyan ki mung kari manut. Ingkang sinuwun kuwi seprana sepene ingkang digoleki amung bapatine Pandhawa. Lho kula nuwun sewu lho, Nggir. Kula menika pujangga lho, kula menika pendhita. Kula menika sifat kabrahmanan. Tiang lampahi tarak brata menika ngibaratanipun kados dene tiang asah gegaman. Dedamel kala wau menawi asring dipun asah. Menawi dipun ginakaken sak wanci-wanci mboten badhe nguciwani, mboten badhe ketul. Kosok wangsulipun menawi gegaman ingkang mboten nate dipun asah, mestinipun tentu mboten badhe merantasi damel. Ngibaratipun mekaten, Nger. Ning landheping gedamel kala wau jebul gumantung dhateng kengempakaken. Menawi ingkang ginakaken kala wau tiyang ingkang suci tur luhur budinipun landheping gegaman kala wau inggih kangge nindakaken kautaman. Namung kosok wangsulipun menawi landheping gegaman kala wau dipun pakaken dening tiyang ingkang ngasor budinipun lajeng kanggo ngrusak jagat. Contonipun inggih lekas paduka menika. Barang Pandhawa tapa brata ingkang dipun gayuh swarganing Rama Ibu menika sae, menika utami. Ning paduka anak Prabu menika kliru anggen paduka matrapaken. Anggen paduka nandukaken tapa brata namung kangge ngarah dhateng patine tiyang sanes. Menika klintu lho, Nger. Sak keranjang koplak omongan sampeyan. Kula lebokke kuping kiwa metu kuping tengen. Duryudana ampun diwejang. Kula wis wareg nampa wulang sampeyan. Dina niki sing kula butuh nggih mung patine Pandhawa. Sinten mawon ingkang malang-malang badhe kula putung ingkang rawe-rawe badhe kula rantas. Sering Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika alona ngandika dhaharing sun Werkudara cumlorot saking dirgantara diwaning panggudha pangrencana niki pandya bathari durga dumrajak tanpa larapan. Oh,
lakon lakune nglekas lo kita linuting kidung kadung kadereng momong ong ong mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng yo jagat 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 jembari ora jamak kula abdur yudha napa nipun dandang mangur ingkang prapta nggir ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandam padha waduka kanjeng ibu iya nggir Joko Pitana ndak tampa lega prastawaning manah kula rawuh paduka sang Bathari Permoni kula nyuwun dawuh saking paduka kanjeng Pandya Bathari Durga tobat bungah-bungah no pikirmu seneng no rasamu yo nggir dina iki kasembadan setiamu nalika semana saka wantering mamintamu nggonira yoga brata satemah nandu ijroning kayewangan dandang mangore geger pepuyungan wadya baju barat pun ibu nyaguhi nalika iku pun ibu munggah ana ing kayewangan jonggring saloka kaiden sidaning karsa kemareng mulun sang hyang jagat giri pratingkah katondo saiki pendowo wis binanjut ora suwe meneh pendowo bakal kacemplungake ana ing kawah neraka ya mani yo nggir mula seneng-seneng no rasamu bombong no pikirmu ketekan sediamu kowe ngukup kemenangan pendowo tekaning mati ana ing Suralaya Duryudana jagat Dewa Batara jeng syukuran patang puluh dino patang puluh bengitan pukendat kula jeng seneng-seneng nganti sak bodongi nyukuri pejahing pendowo ning kowe aja lali pamundut minangka ijol pitukone kula besok sak mongso kowe mati sak sedulurmu kabeh bangkene dadi mangsa ning para wadya balaku ewadene sukmane kudu nglambrang ana ing pasetan gondo lumayet dadi balaning Bathari Durga aja lali kesaguhamu biyen kuru mati Bodono. Wonten dawuh, Ger. Paman sengguni pripun? Pun boten sah mingko, Ger. Lan wigih ringa-ringa disaguhi mawon. Sing mantep rasane. Wong niku sing digoleki apa? Enak kepenak, marem, mulya. Mukti ngawi bawa nyokro pati mbau dendo. Ratu ning alam dunya menika namung werna siji, nggih menika dhuwit. Wong niku nek duwe-duwit napa-napa keturutan perkara mati niku mboten sah dipikir. Neng kanane sing weruh sapa? Sing penting urip saiki nyamleng. Mekaten paman. Iye. Sang Pandya Bathari. Dinten mangke kula sagahi keparengipun. Sagah nyorohaken jiwa raga kula ing pinjangipun kunjuk ing ngarsa paduka Sang Pandya Bathari. Ingkang baken dinten mangke Pandhawa pejah binjang pecah kulo bangke kulo dados panganing baju barat sukmanipun Duryudana nyawiji wonten ing setran gondolo mayit jagat nekseni lo Duryudana Tobat syukur mangayu bagian to mengkono nggir saiki lumeh wigati kerit lampet brungkat kimpul gajah gelar singa barong negara suwung katone anak-anak padha mrinani patine pendowo munggah menyang kayiwangan ndampar komplang lunggu ana jekono negara ngamarta sawutuwe ana purba wasi samuyung nggir sing prayetno ngati-ati kurupati pawon wonten dawuh Kurawa klumpukke Ngamarta komplang kula sing ajeng ngejeki negara Ngamarta. Nok non ngestaken dawuh sami kula dherekaken nggir. Oh. Oh nyadeng dawuh man. Kepala ingkang putra ing Banjar Jungut pun tur sasana wonten menapa paman ngawi sangganing para wadya bala Kurawa. Man sengkunar metu nglatar kula tur sasana nungsung kabar. Man sengguni medal jawi kula dursa sra nusung pawarti werta werti werta werti werti werta werta werti ampun mendel mawon man kepareng kula ngaturaken her minakata her menika toya mina ulam kata gala sagala-galae ulam kesrambaing toya tersegala atur kula man
pamanadyan kula pun karto marmut cemadeng dawuh. Kados pundi pawartanipun kula ngaturaken sarpa mandalika. Sarpa menika sawer mandha mandilika upas sak mandi-mandine upas sing sawer tesih mandi atur kula. Man. Man kok kula nyadong dawuh man oleh nyemputra pun cici-cici traksi nyanyang-nyadong dawuh ngangaturaken tirta-tirta candhaka. Apa tegese? Tirta niku banyu, cecak candhaka niku banyu. Kados banjir man. Piye? Banjir. Ya. Sawatama wonten paring dawuh, kowe nyadeng dawuh rayi, kula cumadung dawuh. Gandarwa mangsa jalma. Gandarwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa. Sagala-galane buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Lalah, Pak. Dadi kek putra budul mbok ganti cumadung ugi, Pak, kula ugi katulaken. Happy birthday, Pak. Lha iki aneh dhewe. Kepala kula katuraken sak rabe-rabe dite aku lak tau tesih lambe kula jaduk dawuh. Ya. Sak karepmu man, sak karepmu nggih. Kepala coba jaduk dawuh papan medal jawi mboten wigatos menapa. Kepala kambabalan ing putra budul mbok ganti sak kadhat-kadhiat kepala kula coba jaduk dawuh. Iya. Dur sasana kula wonten dawuh. Kowe tak kandhani nek dina iki Pandhawa mati. Lho. Pandhawa mati. Ya, dasar kepara nyata. Dasare pripun? Pawartos king pundi napa wonten buktine napa namung kabar kabur kemawon. Sanata Prabu Duryudana nedheng semedyaning sanggar pamelengan nyuwun marang diwaning panggoda pangrencana. Iwang mikulun pandya Bathari Durga supaya gawe srana pati ning para Pandhawa. Nggih. Lajeng Pandya Bathari Durga ngudaneni wekasan munggah ning kayangan Suralaya matur Iwang Pikulun Pramesti Bathara Guru. Iwang Pikulun Pramesti Bathara Guru ngudaneni pung dadi panjaluke Bathari Durga, Pandhawa saiki wis ditimbali menyang Kayimangan. Digoleki lupute lan bakal dijemlungake ning kawah Candra Dimuka. Ola dalah. Akhire ming mayar men. Pendak bengi diangkap ati nih poro Pandhawa ora kelakon nyatane saat ini pun gak kesempatan Pandhawa tekaning pati lah iya mula dawe anak Prabu Duryudana kowe kabeh iki nen bebodolan marap ana ing negara Ngamarta. Ngamarta saiki komplang ora ana sapa-sapa mulai padha dijeki negara Ngamarta. Wah. Mangkat menyang negara Ngamarta nggih non ngestaken dawuh. Lho, Pak Ngamarta komplang. Iya pancen mengkono. Wah, jan. Kepasak yuk katuju iki itu. Iya. Karepmu piye? Mila ditecapake enggal daya-daya lumrah pun negari Kaparta. Negari Kaparta dipujeki sampun kados wonten piyai sanes ing kuwatun kejeki negari Kaparta. Iya, pancen mengkono. Swatama wonten timbalan ing adawu. Metu njombo tembang ateng ora budaling wadya ngger swatama nono ngestaken dawuh paramadal pasilan nyun tambah pangestu paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik angsamrah kang piniji sang swatama sigra medal kondang wadya bala mangku urmahap kang para wadya anambi dawuhira lan wonten kang samya kantun omong nenggo bendi bidal wasnya rampung sang swata mangennya dawu modal kan prawaja noto lawan ka iti daya-daya sang swata motor udeno
matur dhateng paman menawi katitik biksa satu kabidhekalan sewanci wanci mboten badhe anguji wani yen to kabeh padha miranti tumuli nembang oteng ngira pisan dandan pindung lumpuk ping telu bodol nggir nok-nok istaken dawuh para matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik sejarah maya wonten dawuh pandya bedhari prajurit dandang mangore setran gondolo mayit aja ana ingkang bali ana ing dandang mangore kebareng paduka pandya bedhari waktu dina iki negara ngamarta kumplang mongko aku wis dawuh marang Duryudana sakurawane supaya ngejeki negara ngamarta aja nganti tiba ning tangane wong liya nun ngestahaken dawuh lajeng kebareng paduka kowe sak kancamu ndomban ana laku ning para sata kurawa adoh cerak ana cerak dana kanthil aku dedemitan ya jaramaya nun ngestahaken dawuh lajeng menawi dipun parengaken menapa wadya bola mangkat dinten sak mangke mangkat aja ingkang cicir nun ngestahaken dawuh wadya bola buta patang penancat sak panakare pisan aja ingkang keri ya jaramaya sendika ngestahaken dawuh pandya bedhari Antarja nuwun sewu siwa karto marma paripaksa kula mboten mawi tata krama miwah unggah-ungguh krana kula nyumrupi dhateng lampahing para sata kurawa ingkang agelar pabarisanipun tumbahing rangap ya jati ngarang pai megar pindut jamur barat tan wurunga sampun mireng menawi negari ngamarta kumplang jengandika siwa karto marma ngirin wuru adya bala kurawa badhe ngejeki negari ngamarta wah bocah ning titis Pandhawa ora ana sirku mung kepengin nyelametake kahanan negara Ngamarta aja nganti dirusak dening wong kang ora seneng marang para Pandhawa. Ora san dadak nganggo pawadan sing mubeng minger kaya ora opal karo watak wantuning para sata Kurawa. Ora bali tak babati gamanmu tak bongkoki. Pusakane tak gulungi gendherane. Antarja ana paran. Saya nyelangkrak sak nduring tenggak. Wani karo wakmu harta marmu sing tak wedeni apamu. Kurawa ora bali lan tak babati gamane tinjung akhirat nyawamu mara cobanen Kartomarmo.
Jebol dadamu ya Antarjo. Mayu ora bali obrak-abrik barisanmu. Wah, jebol diadamu parat. Wah, wah. Piye kae? Bareng ora aku sing maju kok mulih. D. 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 Ngopo?
Ayo, ayo gah. Ayo to, emoh. Oh, mungsuh entuk kowe emoh. Tiwas joget, ayo le, ayo le. Aku saka kono ya wis seneng aku melu joget e. Barang tekan ini kok wedi iki piye? Ya ben luweh mulih. De, ngopo? Ayo, emoh. Ayo to. Iki rugile nyewa jenggonmu. Konjur rugile nyewa. Ayo gelut. Wah, liyane kowe no wegah aku. Ayo gelut sedherake tang sedulur-sedulur gelut karo aku ngundak dikira karo yang pati sengguni kowe dikira nyepelekke. Monggo yang pati sengguni kae wonge tumbak cucukan. Nek kowe ora gelut, Pak Di ora gelut kowe diaturke Pak Di Duryodana, kowe nampa pidana. Woi ya ya. Aku mundur selamat ning dipidana, mesti dipidana. Lu wong nang kene ra ketang menjutus sidik ning wis gelut. Sidik lho. Iya ya. Ora oke lho, Gao. Ora sidik wae. Iya. Yo, jandon karo aku, yo. Ot. Mati. Sik, gamelane rasah biasa. Oh, kowe pinter endo kowe. Ayo, perang ini ora endo ngrekoso. Wit. Hot. Ku ketiba kene. Lek kon jangkah kecupeten. Wah, wis entuk cangkem urung-urung. Oh, mutar kowe. Mbok nglegani tibana. Hah? Lah aku tok antem ora apa-apa iki? Ya iso-iso men popo ngono lho. Men aku ditonton kula kok ketok wong digdaya. Kowe jiar kowe. Wah, hut. Hut. Wah. Tenanan lho kowe. Eh, kok sikit to? Eh. Aku ning ngejroke tenan kok. Oh, ya keseron kok ora. Tenanan lho. Iya, iya pokoke menjuto sithik wae lho, ya. Wah, rapopo, rapopo ndasmu. Ambruk. Awas. Iya, wae. Modal iki. Oh, hai. Ut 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 motor iki. Ait, iya. Hop, wah. Wah, dan. Wes simene wes. Mulih ayo mulih. Piye de wes bubar. Loro e wadake. Ola gerangan kalah karo bocah isin. Wah, aku ora ra isin. Ayo isar ngejeki negara Ngamarta tak ajangi jembar lekane atiku. Nyono-nyono negara Ngamarta isih ditunggu lancur-lancur Pandhawa. Ah, sampeyan iki wong maido senengane. Wong ayel. Kula ora wis omong karo sampeyan to, Depati. Apa-apa sing didhawuhi anak Prabu Dirtana iki dipetong. Ngaten digelar, digulung. Aja waton sendika ngestakaken dawuh. Saniki pripun? Sing kapitunan para Sata Kurawa. Sing padha kelaran para Sata Kurawa. Ngamarta ditinggal para Pandhawa, apa Ngamarta iki ra duwe anak-anak apa piye? Iki dinggo. Nggih. Nggih. Nggih saniki wis lakon lagi gangke ning ora gelem mikir. Nggih nyuwun pangapunten Kakang Premban. Mbok menawa sampeyan maju iso ngalahke anak-anak Pandhawa. Nek putu-putu kula musuh kula mesti digepet kabeh. Mbok maju. Mah. Kok emoh? Niki pakarti sing ora apik. Pandhawa ilang teng kayangan. Mergo ditimbali karo anak Prabu karo panjenenganipun Pukulun Bathara Guru niku ajeng dipidana apa ta sebabe Pandhawa dipidana niku penjaluke Bathari Durga apa ta sebabe Bathari Durga njaluk supaya Pandhawa mati mergo niku panyuwune anak Prabu Duryodana niku pakarti sing ora apik
Ngaten nggih. Mula kula kae tau ora sarujuk, kula ora condong, kula ora matuk. Mbok sampean maju. Maju teng pundi? Teng mriko. Nek sing maju kula sing kiper sapa? Niku teke walu ya wau. Ngaten. Ampun sembrono. Mbok ya aja sak kepenake dhewe to, Dik. Kakang Penemban maju. Mboten, mboten kula mboten ajeng ganggu. Gawe kali para Pandhawa kene manekung Subrata. Nyuwun supaya wong tuane iso manggah ning swarga. Mboten ajeng kula ganggu. Mboten ajeng kula sarusiku. Oh, terus bali mawon. Bali teng pundi? Negara Ngastina. Dukane anak Prabu Duryudana. Mesanggra, mesanggra sawetara. Gawe tenda, kemah. Oh, ngoten nggih. Kemah. Sampeyan mang gawe kemah? Dur sasana yasa kemah. Citraksi kon golek LC. Lho. Ajeng kene apa? Pun to, mengke ra gayeng. Oh, nggih. Ong wilahing sekaring bawono langgeng kakang kakang Narada kula wonten paring adawu menapa di lajeng kados pundi kakang dene kaki Puntadewa kok mboten dika kanthi perkencang perkencang pak pak pong mbok boleng nangka bosok dikopyok kari betone nuwun sewu. Mugian datosna ing kawuningan paduka di Pramesti. Nalika semanten kula dumugi wonten ing sanggar pamujanegari Ngamarta, pancen pinanggih kaliyan Puntadewa ingkang gedheng tarak broto. Wusana sareng kula matedhaken timbalan dawuh paduka di Pramesti. Atur wangsulanipun Werkudara sawanipun kaki Punta dipun wakili kadang sekawan. Werkudara, Janaka, Nekula lan Sedewa. Mila sewu lepat ing ngraka nyuwun samudra pangaksami dinten menika paripaksa pun kakang sithik pangudal-udal mboten saged nyawanaken waya paduka pun Puntadewa. Kakang Narada mboten marakipun dharma kusuma sabab pinambengan dhateng Bratasena. Ah inggih leres mekaten di Bung Wilahing. Mastu nama sidam. Nuning kita kakang mboten dados menapa menawi tetila mekaten kepareng lenggah prayogi kakang. Kula ingkang nedya ndangu dhateng Pandhawa sekawan menika kakang Narada. Monggo di. Namung nuwun sewu lho. Ingkang prayitna ngatos-atos mbok menawi Werkudara menika mangke sampun gadah wangsulan ingkang angel ginrayang sarta sangat awrat menawi badhe dipun ninggahi. Mboten dados menapa ulun menika ratuning dewa teka panjenengan mboten pitados. Ah inggih kula namung elek-elek kok, Di. Awit kula piyambak ingkang sampun nyipati nalika wonten sanggar pamujan negari Ngamarta. Werkudara menika wangsulanipun sarwi titis. Werkudara ing antaraning wong papat iki sapa sing dadi juru wicara nggone bakal ngrembug perkara iki? Aku. Kowe Werkudara? Ya, aku. Sakabehing pitakonmu mengko aku dhewe kang bakal atur wangsulan bejo Cilaka tak sandange. Yen wangsulanmu mau mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggap bener, sira wong papat bakal luar saka Pandhawa. Kowe kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko tak anggap luput aja takon dosa. Kowe sak sedulur kudu nampa pidana minangka wakile Puntadewa. Ingkang pancen kudu nampa pahukuman. Piye? Werkudara kowe saguh apa ora? Yo, ning kusik. Aku tak takon karo kowe dhisik. Moro gagi takono. Tumrap kaki guru mapane tembung bener lan luput kuwi dununge ana ngendi? Ya, mulai. Ngatos-atos lho, Di. Werkudara niku katone pun sangu-sangune pun digegem. Apa darunane teko kita ndadak takon mapane tembung bener lan luput? Mergo sing tak anggap bener durung mesti bener tumrap kaki guru. Semono luput tumrap aku durung karuan yen mbok anggap luput. Mulane babakan bener lan lupute wangsulan kuwi iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Sebab apa? Bisa wae sing pancene bener mbok luputake, banjur sing luput mbok benerake. Apa meneh yen nganti mung dilambari gedhing keburu sengit kabeh wangsulanku mau mengko mesti mung sarwa luput. Ya apa ora? Lah ra apa ta? Ngatos-atos lho, Di. Pripun sing arep ngadili kok malah diadili niku pripun? Kakang Rata sampun ngantos ngrigoni kula aturi kendel kemawon. Awon nyatane panjenengan semune ora iso ngatasi ngono kok. Werkudara, iya. Bener kuwi ana telung perangan. Benere dhewe, bener wong akeh lan bener sejati. Dene kabeh watone bener sejati, yaiku bener ingkang kaiden dening Wang Maha Manon. Kepiye?
tumrap wangsulanku iki apa wis marem lan mbok tampa jroning atimu Werkudara. Yen pancen kandhamu kuwi mau lahir batin, muga-muga cocok tenan. Saiki wiwit wangsul ana pandangan ulun, kakangmu mbarep keluputan jalaran wani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gagi jarwakno apa werdine tembung Puntadewa. Wah, guru kakekku. Punta kuwi tegese luwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa mengku werdi ratu ingkang sinungan jiwa ingkang luhur. Ratu sing luhur bebudene. Buktine apa? Kakang mbarep Puntadewa padha-padha ratu mung dheweke ingkang duwe ambek sabar drono lila ing bondo legawa ing pati. Ngendi ana ratu kesabarane ngungkul mbarep kakangku? Tak kira ora ana. Ngendi ana ratu sing nyawane dijaluk diulungake kejaba dulurku tuwa? Ora ana. Mula ora mrucut yen to jenenge mau dijuluk Prabu Puntadewa. Nyatane luhur ambeke. Sak karepmu nggonmu medhung wangsulanku iki mbok benerke ya sak karepmu, mbok salahke ya mangsa bodho. Waduh, waduh, jangan cocok tenan. Bocah kaya ngono kok pinter tenan ta kuwi? Wangsulane terdak-terdak ukarane bener tur sarwa mentes. Lah, ngatas-atas lho, Di. Kakang Rodo. Ndika menika kados. Lah, wong nyatane ya bener tenan ngono kok. Coba punta menika luhur dewa menika jiwa. Tegese jiwa sing liruweh utawi luhur budine. Lah, cocok-cocok. Karo priyayine sabar sareh wicaksana lila ing bondo legawa ing pati. Inggih kakang. Lah inggih wong nyawane dijaluk wis diwenehake. Aja meneh kok bondo nyawa dijaluk menika dipun paringaken dhateng saka dening pun Puntadewa. Ah. Ana ngono Prabu Basudewa kae tegese ya basu utawa asu kuwi derajat brahmana, dewa tegese jiwa. Mula Prabu Basudewa kae ratu ingkang jiwane derajat kelawan para brahmana. Lah dalah. Bala dewa, bala kae tegese kuat. Dewa kuwi jiwa. Bala dewa kae tegese ratu ingkang jiwa sentosa rasa kebatinane. Mula ora aneh ngiwonengen sarwa kebeneran. Mentes lho, Di. Mentes wangsulanipun Werkudara menika mentes. Werkudara, nggih. Wangsulanmu mau luput. Lah, rak gawe masalah to sampeyan niku. Bener kok disalahke menika dados pundi? Genah dasaripun maton kok dilepatken niku pripun? Kula aturi kendel kakang ingkang dangu menika kula. Wangsulanmu murtut mau kleru Bratasena. Aku mawis kandha. Arep mbok benerake ya monggo, mbok luputake ya mangsa Baranga. Mergo dheweke wani nganggo jeneng Puntadewa ingkang tegese dheweke bakal nglangkahi panguwasaning Jawata, bakal ngungkuli lan ngendi marang kawibawaning dewa. Sakarepmu nggonmu merdekake. Nanging kapitayaning atiku ora ana tandha-tandha yen kakang bar bakal nglangkahi panguwasamu. Penemu kaya mengkono mau mergo budal saka ati kang meri serik lan gething. Ha ya bola-bali wong. Wong seneng ki ora kurang pengalem, wong gething ki ora kurang penyacat. Banjur kang angka loro Werkudara. Kakangmu ndak luputake mergo wani ngagem gegelung keling. Monggo ingkang menang ngagem gelung keling mono mung para dewa lan para brahmana. Lah kok dadi Puntadewa ku molanceng ing atase mung wong sak derajating satriya nanging kena ngapa wani ngagem gegelung keling. Gosek aku tak takon. Titikan kabrahmanan kuwi piye? Apa jubahe? Apa udenge? Apa celigune? Apa tesbehe? Titikan kabrahmanan mulo dudu perkara jubah, udeng, nanging pambegane utawa watekane. Pambegan sing kepiye sing kena kanggo nitik kabrahmanan? Janji ana wong kang wis pinter mangreh marang kurdaning hawa nepsune dhewe, ya menungsa kaya mengkono mau ingkang menang sinebut brahmana. Yen ana wong kang wasis mangreh nepsune dhewe mau babare wujud apa? Wujud hambek suci sabar lila legawa tur bar budi bawa leksana. Yen ngono watak suci hambek sabar bar budi bawa leksana ngono mau. Tumrap barep kakangku apa isih kurang? Matek wis. Mati wis tutup ngisor cetha. Kobong dipun mboten iso wangsulan. Heh lah digolo-golo kok gembes niki pripun? Panjenengan nika dewa lho. Tur menehi anane kakang barep nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kae biyen dudu karepe kakang Puntadewa. Ning sing maringi jeneng Bapa Pandhu, sing dandani nganggo gelung keling kae malah dewa jenenge Bathara Darma. Nanging kena ngapa saiki sing mbok luputke barep kakangku? Kena ngapa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo gage wangsulan. Ah ya ora mungkin kok ya wong rombongane kok disalahke. Wis ora mungkin wis mesti dialing-alingi wis to.
beda nek karo wong liya mesti diketok-ketokke. Kejaba kuwi. Wong nyatane mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa sarta nganggo gelung keling mau wis mlaku pirang-pirang taun. Wiwit mbarep kakangku lair nganti saiki nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo kegelung keling wis puluhan taun. Ning yo kene nggon mung luputke kok lagi saiki. Kok ora biyen-biyen nalika kakang mbarep isih bocah lagi saiki mbok anggap luput. Biyen-biyen dewane kaya kowe barang dewa apa? Ah, biyen durung kober kok. Nyalahke ya lagi saiki barang ketok tumata dadi wong terus meri terus salah. Ah ngono kuwi biasa. Yen ngono dina iki ana dadak angali jujul hanusuli. Ana wong sing serik marang Pandhawa. Wong kang jahil karo Pandhawa banjur gugat menyang kahyangan perkara jeneng. Wong jahil mau mbok turuti banjur Pandhawa mbok ancam bakal mbok hukum sing abot. Iya apa ora? Iya sajake Kakang Rada. Kula aturi kendelan pun cengengesan. Ah, sakniki pun kelacak niku mbok sampean ngaku mawon tadi. Ngaku. Niku malah enteng. Nek sampean tetep bergudeng kaya ngoten, ah mangke malah berat. Malah abot lho, Di. Gage bareso. Aja mbok tutup-tutupi sapa wong kang jahil mau. Kondo, aku pengen ngerti. Yen kowe wis ngerti aku arep apa? Ora apa-apa. Aku malah ngaturake panuwun marang wong mau. Jalaran kanthi dijahili aku sak sedulur bakal ketekan penjangkangku. Kowe duwe penjangka apa? Aja takon aku. Kuwi dudu perkaramu. Nanging perkaraku aku kang kudu ngerti. Mula panjangka apa kang durung kelakon ora bakal tak pedharake menyang sapa wae. Kados pundi Kakang dipun blakakaken menapa mboten? Ah pun blakake mawon. Dewa iki kudu jujur sing adil, ora kena dewa banci ndek ban sinadan. Mongko sing gugat niku dewa tur tasih kula warga kula piyambak. Menika kados pundi menapa mboten badhe ngelek-eleki rombongan dewa? Ah ora peduli ketek nyuling. Yen pancen luput ya kudu dipantrapi pidana, pun sak niki ampun pripun-pripun kudu adil. Blakake mawon. Nek sampeyan mboten adil ajeng ical kapitadosipun para kawula dhateng para jawata. Mongko nek ngewangi kok ngewangi wong salah. Menika sok mben mboten ajeng dipilih dadi dewa melih sampeyan. Ngaten Kakang. Nggih pun titen-titenan mawon. Omongan kula menika mangbuktekke. Werkudara, opo? Baris kores bloko suta blak kotang terus terang. Sejatine pancen ana kang mboya sarujuk. Lamun kakangmu jejuluk Puntadewa lan nganggo gelung keling sarta maneh banjur gugat kelawan jeneng ulun. Wondene kang gugat perkara loro mau ora le yo mung Bathari Durga. Ya Durga, Durga Werkudara sing njaluk supaya Pandhawa diceplungake ning Kalacandra di muka. Permara ra mangoswa. Om Myong Ambrengeng. Om Kadi karunaning kaswase. Dosang Kuntawastrat mojo. Dosang Kuntawastrat mojo lengleng lalu mangulati. Wah, ora lidok cari wong daplok. Wis tak bedhek wiwit mau. Ah iya iya Durga sing njaluk Durga. Jane iki ya wis do pegatan ning kala mangsa isih sok disogleng. Kakang ampun buka wadi. Ampun buka wadi napa dewa kok klithak-klithih. Gawa mantol barang ini ajeng teng pundi sampean? Nggih, Kakang. Heh, sampean niku sembrono kok. Ampun buka wirang. Wirang-wirang napa? Mula dewa srane niku rajane monggo cegah lek to. Ning malah dadi. Yen ngono gandeng wis genah perkarane. Dinggun jogo kawibawanmu supaya marem matine Bathari Durga aku sak sedulur gage nang patrapana pahukuman sing abot. Ora susah sesuk-sesuk gage aku sak sedulur hukuman. Gusik Werkudara iki piye to? Wong pesakitan kok malah pasrah njaluk dihukum iki. Kowe iki piye Werkudara? Ora, aku ora keliru. Aku wong papat njaluk dihukum sing abot. Yo, rene ulun mung sak drama mituruti panjalukmu Werkudara Janaka Nekulus Dewa. Ulun netepake nandang kaluputan dina iki wani nglangkahi wonanging dewa. Mula banjur ulun matrapi pidana sing abot. Mung wae Werkudara, tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng sira. Ulun paringi kamardikan milio dhewe. Kowe bocah papat njaluk dihukum cara piye? Wah, nek pancen wis dililani. Aku jramprong kembar wis nyawi jirembuk, aku njaluk dihukum cemplungke kawah Candra di muka. Bocah ki piye to?
kok malah njaluk menyang pasiksan sing tanpa pangapura ki piye? Kawas Candra Dimuka kuwi anggep mung nggon apa Werkudara? Ya wis ben. Aku wis ngerti. Kawas Candra Dimuka kuwi nggon panggodhokan yitma. Panggodhokan para titah nggone wis manjing ana kasedan jati ngunduh marang pakartine nalika ning jana loka. Panase pitung panas madya padha kok njaluk dihukum ana kono kuwi arepmu piye? Panas yo men. Aku wis ngerti nek panas. Ah, jangan ngeyel bocah iki ra. Wis wis masa bodho. Yen to pancen kenceng tekatira. Kepingin kacemplungake nang Kawas Candra Dimuka, ulun mung sak derma nuruti. Yama Dipati wonten dawuh. Pandhawa larapno ning pinggiring Candra Dimuka. Wah, jan bocah iki. Wis menengo wae nuruto kakekku. Kondang kancing langit kelap-kelap atun lirgin sanging lirgin sanging risang mawe kandrung sabaran katulu bukil pripun dilakok kados mekaten menika pripun mesinipun adik guru menika saged nimbang dibanding datang perkawisipun durga anggenipun nyuwun supados pendhawa menika dipun percaya lah menika mangke kriwikan dadi gerejekan geguyon dadi tangisan kuling neng badhe tanggel abot enteng lampahan Kakang Narada. Ah, kula semanggaken nenten alon menapa? Kula mboten melu garap, mboten badhe cawe-cawe perkawis menika lho, Di. Saya lagi meneng kula Di. Inggih Kakang Resi. Menika kok wonten dewa anur buta gedene ora umum menika mlebet wonten ing kayuwangan nganti sundul ngempiak. Inggih. Sinten menika? Kula piyambak mboten mangertos. Bathara Guru. Iya ulun Bathara Guru. Ing atase kowe dewa nggon adil lan bener nanging tinemune sasar susur tumindakmu. Ana wong tanpa luput ndok cemplungake ana ing Kawah Candra Dimuka. Bathara Guru, bab kuwi dudu perkaraku nanging tekaku ana ing kene gandheng uripku wis pirang-pirang abad. Aku ra mati-mati aku njaluk supaya mbok pateni. Aku ruwaten aku golekno dalan sampurnaning pati Bathara Guru guntur geni guntur angin. Yaksa iki sirnakno guntur geni guntur angin. Kowe tak kon mateni aku kok malah dolanan kembang api. Pripun Kakang? Ah ya wis ora temomo ya guntur genti guntur angin pletik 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 apa itu? Menika wau guntur geni guntur angin. Arep apa guntur cuci motor kan ora temomo. Mboten temomo dos pundi Jabi kula trimenggale. Kepiye iso mateni apa ora? Pripun Kakang? Ah sangel, angel dipateni ora bakal iso mati wong nyatane di tamani guntur geni guntur angin wae ora temomo. Lajeng kula kedah kados pundi? Ah manut kalian buta menika. Kowe iso ngruwat apa aku karo aku apa ora? Ora iso ngruwat ora paedah kowe dadi dewaning dewa manuta kowe sing tak ruwat pejah kula Kakang. Yeah.
Antarada kok ora mlayu. Ah isih yaene kok mlayu-mlayu. Ora wedi karo aku. Ah nek liyane ora padha ngerti mergo ora nggunakake permana jati ning Narada iki dewa sing ih kowe. Apa? Ora ngerti kaya ngono klebon nampal cilik-cilik iki. Iya, ora wedi karo aku. Ora ngopo wedi karo kowe? Wong nyatane aku ora luput, aku ora kleru kok dadak wedi barang iki. Terus dasare apa? Bathara Guru sing tak ancam. Mergo wis sasar susur tumindake. Kapono, kapono. Anu jenengmu sapa mau? Aku Dewa Amral. Lah, Dewa Amral kapono? Iwang Pramesti Bathara Guru kapono? Nek ora ngono ndak tuman wae. Dulu ya dumeh cilik kok disampar wae ora ngono ndak ora kapok-kapok Bathara Guru Dewa Amral. Pukulan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna Luntompo. Pukulan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Baladewa Luntompo. Wonten menapa paduka pukulan mlajar-mlajar kados dene lari alit merpeki dateng papan pernahipun ingkang wayahipun Kresna. Kresna ulun nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Wonten menapa? Ulun doyak-oyak buta ingkang kliwat saka ukuraning buta lumrah. Mata-mata marang panjenengan ulun nedya nyikara marang panjenengan ulun. Wela dalah. Kula terus minggah. Mangke butanipun kula ingkang badhe mapakaken bu kulun. Jomuk aja sombong. Iwang piku lon Bathara Guru wae kalah karo butane pelayu saka Suralaya. Lah kok sadar mbelani marang Iwang piku lon Pramesti Bathara Guru kuwi sing tok nggo pusaka apa? Kaka Prabu kula trimas pasaken dateng ngrayi Kaka Prabu. Nadyan iso dadi gedhe ning durung patiyo gedhe. Namung kula sampun wujud bola 1000 kados mekaten. Waduh, Yayi, Yayi yo. Mongso borong ngon mung wilani marang Iwang Pikulun Bathara Guru. Aku tak ora melu-melu perkara iki. Kula aturi seminggah, kula piyambak mangke Kaka Prabu. Aku bolo 1000 kowe sapa? Aku Dewa Amral. Ah, semua aku iki ora ngerti nek kowe ngandani Semar ya, Tru. Ayo. Ah, Semar nesu karo aku, lanter ora pati apa sama karo. Wah. Ngopo, Gong? Wah, medeni tenan asli yakin aku. Ngendrejek aku, Tru. Ngopo ya? Aku tiba-tiba ini yang tengah-tengah. Tiba-tiba gayamu? Yang tengah buta. Apa? Aduh arep. Kowe tak kandani. Iya pak. Kae sing siji Sinuwun Dwarawati. Sing siji kowe ngerti ora? Siapa pak? Sinuwun Puntadewa.
Iki dhar pentas nendi e? Payu reok po? Gong rene kowe kok kletak modar kowe. Iki dadi tenane payu reok ora. Gaglak limpam. Wah, poteng-poteng awakmu. Wah. Genyo perang Jotos jinotos Cokot jinokot Banting binanting Poro lenggah kula aturi mbayangke piyambak-piyambak. Pokose waduh rame genyo perang para ndene mangke datang wonten ingkang kalah datang wonten ingkang kawon. Lho para ndiring mangke datan wonten ingkang kalah datan wonten ingkang ngunggul. Bagi sesuk nek aku kleru rasah guyu. Marah ya aku kemekelen nek guyu iki. Datan ingkang ngunggul, datan ingkang kawon. Mangkono pangudas marang dia, Yayi Prabu. Yayi Prabu. Kula nuwun pangapunten paripaksa ingkang rangka kados mekaten. Rangka menapa? Rangka timo. Waduh. Iki dang apa e? Aduh. Monggo menawi kadang panjenengan sekawan boten dipun kunduraken kayangan dipun gulung kemawon monggo Gusti Prabu. Gir Suralaya Kakang. Lah sebabe buta sami ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Suralaya bosah basah mboten kanten-kantenan. Gong, iki adegane wis ora awake dhewe. Iki adegane wis kayangan. Kok kira metu-metu, metu-metu. Balas sambutan ngabari to truk ayo sore kae nek wis dikerek to nile wis pindah lho kae kae lho gambare kayangan-kayangan lho migo-migo kae lho kok njur metametu metametu mengko ya mengko ora kesusu ora seneni Mbah Gati ora kepruk kentongan modar wonten ingkang saged ngendhakaken kridhanipun yaksa menika sinten Kakang Pandhawa sekawan ingkang panjenengan cemplungan wonten kawas candra dimuka Werkudara Janaka kembar nggih menapa kula mboten lingsem ah sakmenika sampun gagas lingsem pirang menika sampun ngantos dipun gagas wong jarakan wis kelakon jarakan wis kebanjur arep ngapa meneh sampun to monggo kula atur mlebet wonten ing kawas candra dimuka dipun susul Pandhawa sekawan nek ora Pandhawa sekawan sing ngendhake kamurkaning buta loro nika tekan kapan bae nika mesti do gulung nganti entek kayangan.
Setahun jenggeleng serendeng risang ora kudoro miwara dinarjuno dupi datan kraos panas manjing telenging kawas condro dimuko dadak sakoling mangke kendel lampahing sang ora kudoro ingkang nggendong ing rayi tiga nenggih Raden Arjuna miwah Raden Akula Sadewa sumurup wonten cahya biru wujuding hakni ingkang biru warnanipun nadyan sedaya katingal abrit bergadak panandene ana cahya biru kalih ingkang mapan wonten ing pojoking hakni ingkang murup sak lumbung Bandung dadya kodeng penggali ing sang Werkudara mangono pangudas maraning driya. Wah nyoto elok kiwa tengen katon geni muruk mangalat halat abang wernane ana loro wujuding geni ingkang cahyane biru bareng tak caketi hawa panas katon kaya dadi adem. Wah iki sukmane sapa tekono perbawa adem kaya ngene yen pancen kowe menungso sing kena paukuman kena ngopo urupe beda karo kanca kancamu sing mapan ana ing neraka mboro kagian pancen bisa tata jalma kaya aku kowe paringa dawuh jagat awasisan ngubur ora wayah betara jagat ora nyono babar pisan lamun dina samengko jeneng ingsun pinanggya kalawan turas ingsun pribadi Werkudara Arjuna nekula sedewa kowe wis rumagang dewasa ngger kowe wis rumagang dewasa anakku kula sedewa anakku aku ibumu madrem. Wah madrem ibuku anjing ibu kungger Arjuna nekula sedewa sing gedhe pangapuramu ya kulung iwit kowe weruh marang gelaring jagat weruh padhang hawa pun bapa wis kudu bali marang kasedan jati Kanjeng Rama kula nderek panjenengan Rama Kanjeng Ibu, kula nderek panjenengan Kanjeng Ibu. Anak kongger. Bumbung penggaling pun ibu. Nadyan kudu munduh waing pakarti awit. Gunku kadereng nyuwun nitih Lembu Andini. Wekasan kudu manjing telenging kawah. Ora kudoro. Madrem ibuku piye?
aku ngaturake panuwun dine kowe bisa momong adi-adimu. Iya. Swargane wong tuwa mung dumunung ana ngabektine anak kelawan wong tuwa. Ngerti tata krama lan unggah-ungguh kuwi dadi swargane wong tuwa. Rukuna yang geraja padha cecongkran. Siji lan sijine padha tansah rukun dadi swargane wong tuwa Werkudara. Patrim. Suram Dewangkara kinggener mangoswa kang layon denya ilang kang memanis e wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Werkudara ulun ingkang mrapta ning kawah Arjuna nek kula sedewa ulun ingkang mrapta ning Candra Dimuka nggir Werkudara. Susul kabeh lelakon sing tak lakoni wis tak antepi. Neng kene aku iso ketemu karo wong tuaku, bapa karo ibuku. Wah, aja mbok getuni lelakon sing wis kelakon, aku ngerti. Kowe getun geduwung mergo kowe matrapi paukuman karo wong sing ora luput kaya aku lan adi-adiku. Nanging kanthi jalaran kaya mengkono iso ketekan sediaku. Iya, iya, nggih. Ulun ngaku keluput tumrap jeneng kita. Ulun ngakoni keluputan. Apa kang dadi panjangka kita bakal ulun surung. Wiwit dina iki wis pundhat lakone wong atuwa kita sakloron tak unggahake ning swarga Nurkastuba Werkudara. Panuwun tanpa pepindhan pukulun. Dene paduka sampun kepareng udanane dhateng menapa ing dados panjiwunipun para Pandhawa sekawan. Nanging kejaba saka kuwi ulun njaluk tulung supaya kita mara gage. Munggah metu saka ing kawah Candra Dimuka. Ana buta loro ingkang gawe geger. Yen kita ora bisa mateni buta loro mau, yekti apa kang dadi kegayuhan kita uga ora bakal bisa lulus. Wong atuwa kita manjing ning kaswargan nanging Suralaya padhangna Werkudara jlamrung mangkat. Yaksa kekalih saya rumpal kaprapal kayiwangan remuk remu dadi rempon parandri mangke tanggap risang Arjuna
sigro mentang Gendewati numpangan jemparing den tarik laring Gandewa nganti malengkung nganti kaya putung-putunga Gendewane kebat kaya kilat kesit pindho dadit tumama dadane yaksa kekalih wenteh nata Ndarawati miwah nata Ngamarta Prabu Darmakusuma. Sewu menawi kula ngrusuhi menawi dados pakaryanipun Nyai Prabu mboten dados menapa Dara apa katon sumringah kang dadi pasuryaning Siadi Nyai pun Kakang Jarwanana mbarep wah penjangganing Pandhawa kelakon babu Madrim karo Bapa Pandhu wis munggah ning kaswargan. Yai kadangipun Kakang Yai Dim. Ayo, Gong. Heeh. Dina awak dhewe ora cekak-ceket nguming dodo wektu tur ora ana fungsine. Heeh. Iki Bagong ngarep ngapa Bagong? Begawan Durna ya mlebu kotak, masuk kotak, masuk kotak. Karto marmer nang ndi kowe nggo godhog barang arep ngapa kowe? Arep perang wis ora ana perang-perangan wis kesel banget iki wisan. Masuk kotak sengkune semua gajul dasmu kowe. Iya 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 iya. Ayo kene do toto kene wis leboke wis heeh wis. Wis nang kono bae dienggo sesuk bengi meneh ya. Engko ndak tenagane entek ya. Wis. Tuh kabagi Petro pun lo toto pun berat sama. Nasipan barat. Kurowo. Enggak, buat saya nyipat-nyipat merono loh, enggak. Sama ini kan gaya ya, naik sifat barat ini guys. Wow. Bubu. Gue konterpin gue. Ngapae? Janggutku melengse. Saduk Ndara Werkudara. Semar durung ketok, Pak. Kowe iki adegan terakhir iki kowe. Sura Sudira. Durung nggih. Mengko nek tak jawi nggih iki. Ora kesusu. Nggih. Nyai sampun purno titi wanci purwa madya wusana sampun mungkasi. Inggih. Ingih jatosipun menika kala wau namung kinarya kaca benggala tumraping titah ingkang gumelar wonten ing jagat. Lelaman menika kinarya sanepa kasinggihan mekaten. Ing mekaten koko Prabu kula ngaturaken panuwun dening paduka ugi sampun mbantu dhateng para Pandhawa. Inggih, inggih dawah sesami-sami. Inggih koko Prabu. Semar pungkasaning kelaman Sura Sudira jeneng Kang Rep suwah bracot kaping ulah Darmastuti rahyung samya makarya rahyung samya pinanggih mugi-mugi sedaya panggih kayuhanan katentreman lan kebagas kewarasan yahi.